Kayak kok dadi wong Islam kok bento, gedang tetep ilang kowe ra entuk ganjaran jenenge bento dobel. Bento napa? Lah soal sing nyolong tetep haram hukume sing nyolong. Tapi kowe ora perlu melok kelangan ganjaran, gedang wis ilang ora entuk napa? Ganjaran. Kula baleni malih. Itu masalah hukum sosial. Sing kula alami nggih ngoten. Kula nu badhe umroh masuk Mekah. Iku mesti nganggo sabuk nih sabuk. Niku kula sukani dhuwit real. Karena kula mboten nyaman. Engko aku tawaf iku mesti ibadah pribadi. Iku hubunganku mbek pangeran. Tapi bagaimana hubungan sosial? Padahal jelas ning Quran wa atimul baisal fakir wa atimul qani awal. Kalau masuk pintu Mekah kan mesti kathah tiang-tiang Sudan, tiang Palestina, tiang-tiang sing jaluk-jaluk. Kita kasih. Supaya kita masih punya tautan hukum napa? Sosial. Di kula nganti sing nganggo pakaian ihram terus sesan. Wong kula mau kuburan ya sanggup. Nek menawa ketemu wong sing harus kaya kasih tak kasih. Itu Islam. Islam itu begitu mendewakan masalah hukum sosial sampai falak tahamal aqaba wa ma adraka. Itu yang disebut tidak ada hukum vertikal, hukum sosial semua. Fakku raqabah, memperdekakan budak. Au it'amun fi yaumin di masqabah. Yatiman dza maqrabah au miskinan dza maqrabah. Terusannya juga hukum sosial. Sumaka minal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bil marhamah, dan saling pesan, saling mengasihi, wa tawassaw bil marhamah. Ini penting kalau aturakan bahwa kita memang hormat sama Pak SBY, sama Pak JK kita hormat, sama presiden, sama menteri kita hormat, sama bupati hormat. Tapi kita harus lebih hormat sama hukum sosial yang sedang berjalan, karena itu jelas-jelas lebih cepat. Bukan sekedar visi, jauh faktual, lebih cepat, lebih itu sudah terjadi, bukan akan. Kalau calon presiden mungkin baru akan, kalau di masyarakat itu sudah terjadi. Ya jajal wis, misalnya kayak ngeten iki, misalnya mobil kula rusak. Misalnya, terus kula ra duwe duit. Itu kalau masyarakat lebih cepat mesti lebih baik. Gus kula derekno, kula sangon riyen, Gus. Ora. Lah nek aku misalnya ngenteni Pak SBY Kak mau Jakarta barang, nelpon metuki asistene ajuda malah wis kadung mate, napa? Begitu juga tetangga kita yang miskin gak kelar mangan. Mereka tentu yang menyelamatkan orang terdekat. Paham ya? Aku saya kira di beras utangi ben aku iso mangan diutangi selesai. Makanya lewat ngaji ini sampean harus bangga. Jadi masyarakat biasa lebih, karena amal kita ini jelas-jelas lebih cepat, lebih apa? Cepat. Juga lebih baik karena langsung. Makanya lewat ngaji ini sampai nanti ngumpulnya terus tertarik ngomong capres sopo, cawapres sopo. Karena kita punya stok, punya kesempatan ngamal sosial yang lebih cepat, lebih. Jadi berapa juta orang yang miskin, berapa juta orang yang makannya gantung ditolong yang lain. Dan hukum saling nolong ini yang menyelesaikan jutaan masalah sosial. Kowe di kakak ra iso mangan ditulung adik ra iso mangan ditulung kakak, ditulung pernah Pak D, pernah Pak Lek, pernah tonggo, pernah. Itu jutaan masalah sosial yang jauh lebih cepat, lebih baik sudah terselesaikan. Coba kalau negara nganggo BLT debat kusir sik. Iku 3 wulan pisan. Apa wong kuat mangan 3 wulan pisan? Sementara lewat hukum sosial ana ponakan ra iso mangan Pak D ne ngekeki beras. Ana Pak D lara ponakane ngetero pleng ning rumah sakit. Kita harus bangga. Ya mulane ngendikane Kanjeng Nabi alamate kiamat, alamate dunya rusak nek wa ijabi kulli dhirayin biro. Orang bangga dengan ide-idenya. Bangga dengan ide ekonomi kerakyatan, sing sitok bangga dengan ide ekonomi liberal, sing sitok bangga dengan konsep-konsep bank-bank dunia. Itu kan hanya pendapat. Itu hanya ide. Tapi kalau rakyat secara sosial sudah menyelesaikan masalah sosialnya sendiri. Paham? Sedurunge ana ide-ide besar itu rakyat sudah sering saling menolong dan menyelesaikan masalah sosial. Ana tanggane hamil pe kelahiran bojone ning Tegal, tanggane mlayu nyeluk. Sing di sepeda motor toto sanget ning puskesmas ana sing nyeluk bedan. Ini jauh lebih cepat, lebih baik, detik lho ini. Napa? Lah nek kok malah ngenteni apike presiden iku keliru. Kowe dhewe iso apik kok malah ngenteni apike wong liya. Paham ya? Kamu harus bangga jadi masyarakat biasa. Loh soal kita di nafsu ya, soal kita di khadun nafsi.
Nak presidennya apik ya sudah lagi gue jagungan wae ora usah lebokno ati omongan-omongan niku ora usah. Ya umume wong ngomong ngono iya tapi sing jelas wong ngomong niku ora pakar, ora ilmuwan, ora di rumus sosial ngoten. Enggak jelas orang yang pakar napa pakar sosial kados kula wonten niku luwih real niku. Lho kula sering seminar Mas. Itu pakar-pakar sosial tuh kagum karena memang faktanya begitu. Faktanya napa? Sebab itu tenggene ilmu tafsir nate nggih kula maca diterangaken. Kenapa khitab Quran itu sering mufrad tidak jamak padahal yang disuruh semua orang. Kenapa misalnya wa amma sa'ila falatanhar wa amma bi nikmati rabbika napa fadis. Kok tidak misalnya falatanharu kamu kalian kok tidak kalian. Karena sebetulnya setiap individu itu merasa kena khitab Allah dan setiap individu itu pula yang sering menyelesaikan masalah. Misalnya ngeten, saya sebagai bapak itu kena khitab ngurmat anak saya. Saya akan bilang sama Allah sami'na wa ata'na. Tapi apa artinya aku kepengen ngurmat anak, misalnya pas kula tindak anak kula sakit, tentu sing ngetero teng rumah sakit santri misalnya atau tonggo. Kowe dadi bojo wajib ngurmat bojo, tapi apa artinya kepengen ngurmat? Nah kowe pas ning pasar, bojo mloro pas kene pasar, tentu sing ngetero juga toh. Sehingga penting ana khitab. Makanya setiap ono khitab nganggo tak khitab itu jarene tafsir ayyuhal mukhatab. Mukhatab ya siapa saja yang kebetulan kena khitab itu. Mulane tengene bab fardhu kifayah diterangaken setiap kewajiban fardhu kifayah liman ro'ahu bagi wong sing tepaan roh kejadian iku. Paham ya? Niki hebatnya Islam. Jadi semua individu itu diberi mandat untuk bisa melaksanakan tugas. Kemana setiap individu dilatih untuk menjadi subjek, menjadi pelaku. Malah gue saiki dadi bodoh arep para bupati soleh, presiden soleh, udah dadi bodoh, paham? Karena sama tak apa ora oleh besar para presiden soleh, ya mesti aja kita berharap. Dengan presiden soleh maka banyak kesalian, kita berharap. Tapi juga sama, kita lebih berharap lagi kesalian kolektif, kesalian masyarakat bersama. Itu jauh kita lebih berharap. Maksudnya kesalahan kolektif artinya wis ora nulung malah dimaling. Lah mergo nak sekali hukum sosial ku kropos malah kropos bareng. Artinya tingkat harapan kita pada presiden baik itu sama dengan tingkat harapan kita bahkan lebih kepada sosial kolektif. Karena ini bisa menyelesaikan jutaan masalah. Misalnya kayak pas neng pasar bojomu hamil tua. Siapa yang nolong cepat ketika wis sampai kelahiran? Ditonggo sing ditusa ngetero ning bidan. Sing di duit ngutangi sik bidane dhewe karena sosial ya gelem diutang ra kudu bayar kontan. Ini 3 paket hukum sosial sing langsung menyelesaikan masalah. Coba kalau lewat negara, sapi-api negara, urus dulu kartu tanda miskin. Ngogore RT ini sawah. Miskinnya butuh tanda. Paham? Delok raine wis kumuh ra wis tanda miskin. Oh miskin kok butuh apa? Kok potongannya uang gak ketor. Artinya kalau lewat negara itu tidak mungkin lebih cepat, lebih baik. Jangan mesti lebih cepat gitu tadi hukum apa? Sosial yang berjalan. Sebab itu sirine kenapa pakar-pakar tafsir, ulama tafsir anggere ana khitab mau ditulis ayyuhal mukhatab. Ya siapa saja, karena siapa saja bisa kena itu. Itu hebatnya Islam. Jauh sebelum orang modern sudah punya hukum yang namanya fardhu kifayah. Fardhu kifayah itu satu kewajiban yang diterapkan liman ro'ahu bagi siapa yang sedang mengalami itu, sedang bersinggungan. Paham ya? Ini penting kalau aturaken. Ben sampean bangga jadi masyarakat biasa napa? Kula bangga jadi masyarakat. Kula mboten ketua MUI, ora ketua NU, ora ketua Muhammadiyah, kula bangga. Kula ya terkenal wong saenake malah bangga. Kula tambah murahan, tambah bangga. Karena apa itu tadi? Kalau sering teng pasar anak kalau dijegat tiang. Gus, kalau ingin mau ayat itu gak pati paham, Gus sampean terangno. Ya cara kalau ketamui malah prosedur. Kadang kalau numpak tosa anak badhe teng sarang mulang. Ini Pak Bandobel ngumbal ketemu tiang. Wingi niku Gus wonten musyawarah apa Gus mung ketemu jenengan tak tangkel. Teng mriki gak apa-apa, gak apa-apa. Malah anak sowan ning omah malah apa-apa. Lah piye niku? Ya malah ngel-ngel aku to nyogoi kopi teh malah bulet. Akhirnya takok. Artinya kan lebih cepat lebih baik gitu. Begitu juga ke utang, saat cepat-cepatnya bank udah ada takok sertifikat, takok BPKB. Coba kalau utang tonggo, sekali husnudon podo cocoki selesai, langsung cair. Paham ya?
Jadi nak yang main hukum sosial sekali sehat tetap lebih cepat. Saat cepet-cepetnya bank jadi 15 menit itu takut BBKB takut macam-macam. Jadi 15 menit cepet, tapi tongkor orang ngerti 15 menit, 2 menit cair tes lah. Makanya jangan nodai ya, karena baiknya hukum sosial begini jangan nodai. Mari terus utang terus disaur, itu penoda sosial. Makanya jangan nodai. Itu makanya buat nodai ya rusak kabeh. Paham gini? Ini penting kalau aturaken. Ndak setan dengan jenis ini ndak bisa godho. Mergo sing melarat ra iso dididik kasut tomak, sing sugih ra iso dididik iku wong-wong sing cara berpikir ibadi, ngerasa setiap saat kawulane Allah. Mulane Kanjeng Nabi mboten nate disebut teng Quran kecuali nganggo bahasa napa? Ibadi. Abdi ibadi. Mulane teng Quran itu sederhana, kepen mlebu swarga niku gampang cara Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wis aku iku madhep pangeran. Ila itu menuju, ya. Ila itu wis aku nek kepengin mati husnul khotimah, cobalah kamu menuju Tuhan. Radiyatan mardiyah dengan mental legowo, ridho mek kabeh kodok dari pangeran. Ridho dimulai dari wong cilik, ridho dari wong cilik, dari wong gede, ridho dari wong gede, tidak ada keangkuhan, tidak ada kemewahan. Radiyatan mardiyah. Misalnya kados kula, zaman dadi wong cilik iso mangan wis seneng. Bareng dadi kiai gedhe sandal arep ditata tersinggung. Kadang wong kurang hormat tersinggung malah lara kabeh. Umat model ngene ya tak ridani, misale umpama luwih elek dibangkene ya tak ridani. Ridho ora modal kok emoh. Radhiyatam ngerti. Terusane sebuti fadkhuli fi ibadi. Maka prosedur pertama untuk masuk surga, masuklah dalam kriteria hambaku. Fadkhuli napa? Fi ibadi. Lagi wadkhuli napa? Jannah. Orang kalau sudah merasa kemawulan yang Allah itu pasti kayak di surga, karena dia merasa hanya dengan Allah. Dikai rezeki yang ngerasa wae Allah, lagi dikai rezeki yang ngerasa kersane Allah, sehingga dialeknya dia nyaman. Dialek dengan kehidupan, dialek dengan hukum sosial itu nyaman. Tapi ada uang ngerasa jadi Fir'aun, jadi pangeran malah loro. Uang be aku kok ora hormat karepe piye? Lho kowe kok nebak karepe uang? Wong liya dikarep dhewe to. Wong kok nebak karepe wong, wong liya dikarep dhewe. Aku wis ngetari wangi ngene jebule gak dimatur nuwuni. Padha kono perasaane yo ngono. Jika kamu bisa nuntut situ juga napa? Nuntut. Lha kadang wong bangga, aku ora butuh kowe wae kok kowe mlete mbek aku. Lah kono pikirane yo padha ora butuh kowe. Sebalike. Iku gara-gara kowe memaksa diri dadi Fir'aun, dadi wong sing ngatur kehendake wong li. Akhirnya kowe nebak-nebak. Mau ketemu aku ora takok, dimaksud piye? Ketemu to ora takok, wis dimaksud piye? Nek ora takok wis dimaksud ya kepengin ra takok, ngono wis gampang. Senengane kok nebak-nebak. Malah ditebak-tebak. Maksudnya piye? Ketemu aku kok gak takok. Ya maksudnya kepengin gak takok. Nah, salahku apa ya nganti ra ditakoki? Ya salam ketemu. Muga ora ketemu ya ora roh nek ora ditakoki. Senengane kok nebak napa? Lha kula niku biasa nggih ngalami basaria. Misale kula nembe salah paham mbek bojo kula diamuk, kula nggih biasa. Salahku apa bojoku ngamuk? Ya salahe dadi bojo, kok ora bojone iso diamuk. Masa bojomu ujug-ujug ngamuk wong liya. Aku ora pokoke dhuwit karep piye ra mungkin lho. Ngamuk kowe mergo dianggep bojo. Dianggep bojo kok tersinggung. Paham ya? Karena tidak mungkin bojo njaluk duit mbek wong liya, malah selingkuh to nek njaluk wong liya. Pira-pira bojo nyentak-nyentak kowe njaluk duit kowe, artinya nganggep kowe cek bojo. Niku berpikir positif apa susahe. Nek bojomu ngamuk, piye to Pak ora tau mbok duit. Cek apike dik, wis aku wis suwering ra tau iso ngekeki cek mbok percaya cek iso ngekeki. Cek saleh kowe, kowe wis ngerti bolak-balik nek njaluk ra kasil lho, cek njaluk wae. Cek saleh kowe. Apik tenan kowe, saleh tenan. Apa susah sih kita berpikir positif? Agama itu mengajarkan kita husnudzon. Malah ora. Yo ora njaluk ora ngerti aku dhewe susah. Jajal ibu jem tak ya wis tak njaluk tanggaku. Njaluk wong lanang liya ora malah jantungan. Agama itu mengajarkan begitu. Lha iku setan nak ngadepi tiyang sing mudah syukur, radhiyatam itu pengapesan tenan.
Ya carane ridho be Allah tuh gampil. Iku lho balik teng ilmu hakikat. Nak cara syariat nglawan setan wae, tapi nak cara ilmu hakikat gampang. Jadi ilmu hakikat setan tuh mindilu hadhihi dar. Iku kaya lak. Cara napa iwak niku kaya iwak napa? Sapu-sapu lho. Mindilu hadad dar. Setan mau kaya tisu. Kaya napa? Tisu. Jadi setan menguntungkan kita. Jadi cara ilmu hakikat mindilu hadid dar. Wong setan ya goblok. Jadi ilmu hakikat setan ya napa? Setan itu bentone kan ngene. Ketika ndekne ngajakno permohonan, sumala atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an sama ilihim. Wala tajidu aktsarahum napa? Syakiri. Gusti berhubung kula pun jenengan laknat. Bani Adam tak godha kok ngarep kok mburi kok kiwa kok tengen. Pokoke ngarep mburi kiwa tengen. Wis ngono tok ta nggih mun Gusti. Nyongkone ngarep mburi kiwa tengen wis sempurna. Jare pangeran ngandani Adam, setan u bento. Mergo dhekne ku mok gawe tager kok ngarep nguri kiwa tengen. Padahal arah paling vital lu ngisor mek napa? Dhuwur. Dhuwur artine kita bertaut be Allah Subhanahu wa taala, tawakal. Ngisor artine kita tawadhu, yaiku ngrasa di perasaan kemawula. Mulane pangeran mari Adam, setan u bento. Setan bento. Mulan dekne ngenes nganti saiki dekne sadar bentone niku. Paham nggih? Mulane Sayyidina Umar nate. Sayyidina Umar paling pinter ngadepi setan. Carane ngene, kodrate manusa ku diakoni. Misale ngeten. Wong ra wong ayu kan sahabat, nggih birahi. Saya rondo ayu sahabat, ra wong ayu sahabat. Sahabat itu kan cara teori rawan zina. Ana sahabat takok, "Ya Amirul Mukminin, ketika saya melihat orang cantik itu kan sahabat. Apa cara jenengan tuh sahabat itu kita mohon sama Allah supaya dihilangkan? Apa biar begitu tetap napa? Sahabat." Jawab Umar kuwi wong goblok. Ya ben tetep sahabat. Sing haram kan zina, sahabat kan gak haram. Lah maksudnya sebuti ya Amirul Mukminin. Lah nek kira sahabat ora ditulis ganjaran ninggal zina. Ora iso wong misale ganjar sampean. Orang ini orang baik karena ndak pernah zina sama kambing, sama ayam, sama kebo, sama nganti ditulis kita ganjaran gak zina mergo kita duwe sahabat. Lah mestinya cara ngadepi setan ngoten, misale kowe sahabat mbek wong wedok birahi. Kowe mestine ngomong ngene mbek setan. Setan untungnya aku sahabat, dadi sekali gak zina kan ganjaran. Karena ndak mungkin kita digajar pangeran mergo gak zina mbek pitik mbek kebo, mergo ora ono sahabat. Artinya perangkat sahabat itu awal dari kita diganjar. Nah itu yang dimaksud ilmu hakikat setan mindilu hadadar. Justru karena kita sahabat sekali iso ngekang ganjar. Lah nek kira sahabat ora ditulis ganjaran, mosok kowe ditulis wong iki ora tau selingkuh mbek saka, ora tau selingkuh mbek tiang. Ndak bisa karena ora ono sahabat. Mane cara teng hikam ditulis nafsu kamati yatuka farfubiha. Sing nyampekno kowe ning pangeran yo nafsu. Mulane nafsu harus kamu kelola secara baik. Mergo lewat nafsu ini kita untuk ganjaran. Mulane tegere hikam diterangaken laula maya dinun nufus mata hak koko sairus sair. Umpama ora ana nafsu iku ora ketara, wong goleki pangeran ora ketara. Mulane setan itu gampang ya. Setan itu gampang kalah-kalahan iki. Kita nganggo napa inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kawulaku sing rasa kawulaku iku ora bakal kowe iso nguasai. Mergo dekne bertaut ambek dhuwur mbek ngisor. Ngene iku tawakale mbek Allah dhuwur, tawaduke nggih napa? Dhuwur. Iki penting kula aturaken. Mergo setan itu dia itu hanya berpikir nafsu itu digunakan untuk jebak. Mulane cerita paling nyata Nabi Yusuf. Ini ngrungokno nggih canom-nom ben bangga. Nabi Yusuf ku nabi. Nabi itu cara kok dah maksum, ora dosa. Tapi ada kejadian wajar di mana Nabi itu didesain kayak manusia biasa. Ana Joko nggo wanteng, ora tau ora rasane wong wedok. Sing sitok setengah baya di bojo impoten, sak omah. Potensi basaria selingkuh kan tinggi. Joko ya kepen roh rasane wong wedok. Wong setengah baya ora kepen roh rasane Joko kan. Sehingga saat satu rumah tentu terjadi walakot hammat bihi wa hamma biha. Secara naluri basariyah terjadi napa walakot hammat bihi wa hamma biha. Secara naluri basariyah Yusuf ya kepen ngrasakno Zulaikha, Zulaikha kepen ngrasakno
Yusuf. Tapi justru lewat kepengin itu dan Nabi Yusuf bisa mengendalikan diri pas dijak lari, dia langsung diangkat jadi nabi. Modal melayu jadi nabi, paham? Kadzalika linasrifa anhu su'an apa wal fahsya. Kowe tahajud setahun rong mesti iso dadi nabi. Tidak melayu kok selingkuh, paham nggih? Iku sak pelayonan iso dadi napa? Nabi. Lho niki tenan iki. Bareng Nabi Yusuf berhasil menghindari sinten? Zulaikha. Kadzalika linasrifa anhu su'a wal fahsya. Langsung untuk status innahu min ibadinal mukhlasin. Modal melayu, modal apa? Melayu. Modal melayu. Artinya gara-gara punya nafsu dekne pengen ngrasakno Zulaikha, tapi dekne mengendalikan nafsunya bisa lari dadi nabi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi sab'atun yuzilluhum wa fi dhillihi yauma la zilla illa zill. Iku ana sing modal mu wa rajulun da'atu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Ana wong sing somben ning ora-ora masar untuk iyup-iyupan sing wong liya rantuk. Yaiku wong 7. Termasuk wong sing tau dijak selingkuh terus muni ini akhafu. Ya modal gak gelem iso dadi wali. Kita tahajud 10 tahun mesti dadi wali. Tina agak gelem selingkuh pisan dadi wali. Modal karena apa? Punya nafsu. Justru karena punya nafsu saat mengendalikan langsung tol. Nah mulane setan nangis, anggere ana Bani Adam nangis. Kowe duwe nafsu iso tobat. Kowe iso salah iso tobat. Nah aku wis ora iso tobat. Lalu kalau nanti cerita teng kaji niki setan wis entek nguwamek oleh kepengin tobat ya pengiran. Nabi Ibrahim nanti dipethuki gak sanggup. Nggih, Nabi Nuh mboten sanggup. Terus terakhir Nabi Musa sing sanggup ngajakno proposal tobaté napa? Setan. Mergo setan menes, ndekne ku keyak-keyok. Akhirnya diajakno ning pangeran, "Yo, jare Allah kowe iso tobat. Syaratnya apa? Kowe kon sujud ning kuburane ada." Setan umat setan. Terus asjuduhu maitan wa qad la asjuduhu hayyan. Zaman urip ora geduga sujud, apa meneh saiki mah mate. Faham ini perlu kula aturaken. Jadi inna ibadi laisa laka alaihim napa sultan. Orang sing ngrasa kawula. Ngrasa kawula itu sekarang juga, detik ini juga. Jadi misalnya sampean ngrasa ibadah, wah muga aku sugih ngono iso sedekah. Keliru sampean. Nak sampean lagi melarat ra iso sedekah ora usah ngeluh ngono. Wong ganjaran kula jenengan ngajar kula melarat ibadah kula sakniki nggih sabar ridho mek kodok kodari jeneng. Malah keliru kowe kepengen ganjaran sedekah malah nyolong wae wong. Utawa dana negara proposal sawangane liwat kowe terus kowe sing sedekah malah manipulasi jeneng. Niki perlu kula aturaken teng mriki sekarang itu ada fenomena itu tadi. Setan itu menggoda kita lewat kasta-kasta yang kita ciptakan, lewat hukum-hukum modern yang kita ciptakan. Kita lupa bahwa hubungan kita dengan Allah itu langsung, nggak lewat ulama, nggak lewat wali, nggak lewat siapa-siapa. Hubungan kita dengan Allah itu langsung. Bahwa memang dipandu ulama, dipandu wali itu ya, tapi hubungan kita dengan Allah itu apa? Langsung. Sehingga saat kita ketemu wong minta-minta, ya khitabi Allah fa ammasaila fala tanhar. Sehingga ketika kita ketemu wong utang dan yang diutangi kuwi ya khitabi Allah nak pancen penting ya utangi. Kok saiki ya akeh wong utang nggo kepentingan sing ora mendesak ya akeh. Wong melarat kok utange nggo modal. Padahal sing sugih dhewe ape modali proyek ya ora kel. Kula balik inna ibadi laisa laka alim napa sultan. Sebab itu ulama hakikat darani setan mindilu hadhihi dar. Mok dadi lap, dadi tisu. Nggih dadi lap dadi napa? Tisu. Ya wow gara-gara Nabi Yusuf terbersit kepengen selingkuh mbek Zulaikha. Kemudian dia sadar itu dari setan lari. Gara-gara lari dia diangkat jadi nabi. Ya sami kalian tiang pitu wau gara-gara dia diajak zina ndak mau langsung dia jadi wali. Termasuk wong sing diyupi-yupi pangeran yaumala dzillah napa? Terus wonten malih teng hadis sahih ben sampean tambah yakin mbek ajaran kula masalah ngadepi setan. Teng hadis sahih wonten tiang sing terjebak dalam gua. Nggih terjebak dalam apa? Gua. Tiga-tiganya tawassul bisolihil a'mal nggih niki teng hadis sahih bisolihil amal.
Sing sitok nu modale gara-gara selingkuh ra sida niku tok. Dekne duwe misanan ayune ra karuan. Dirayu ora tau gelem. Suatu saat si perawan sing wayu iku melarat kere, ra kelar mangan wong tuane lara, walhasil kere. Isane makan nak yo tulung canom iku. Padahal canom iku golek ngenteni momen iku. Bolak-balik ape dituku ora gelem. Ditulung dijak selingkuh ya ora. Saking saleh cah wedok. Bareng wong tuane lara ndekne dhewe darurat walhasil butuh utang sekian dirham. Nggih sekian apa? Dirham. Ya ndekne pancen hidung belang. Iya gelem tapi syaratnya gelem. Dadi tak utangi to. Dadi aku gelem tapi syaratnya iki kudu saking darurate canom iku akhire gelem. Cah wedok iku gadis itu akhirnya mau. Iya. Nggih, iya. Mergo demi nulung ibuke, nulung awake dhewe. Niku teng hadis sahih lho, hadis sahih. Falam maqa'atu baina syu'abil arba kahali rajulin. Qultu fi nafsi. Terus cah wedok mau qolat ittaqillah. Jadi bareng pun posisi kayak orang yang mau kumpul suami istri. Falam maqa'atu baina syu'abil arba. Gamane sekarek ngeblesno, ndekne dielingno sing wedok ittaqillah. Ndekne terus wedi pangeran tenanan. Melayu deh. Langsung diangkat dadi wali, modal melayu. Lho boten artinya setan kayak apa ngenese godho wis tok kono ape finish sekali batal iki diangkat dadi wali. Lha niku pas dene teng jero gua terjebak kan ngoten dongane. Ya Allah, jika saat itu saya lari dari selingkuh karena takut Engkau, maka ringankan beban saya. Fan farajat furjatun, akhirnya diparingi kejem. Nah soleh kita kan soleh kaya tahajud, poso kan urung teruji soleh wong gelem. Nah wong gelem ke melayu mbok terusno iku kan urung teruji to. Paham? Kayak kita ndak korupsi, apa teruji nek ana dhuwit sak kotak ra korupsi. Apa meneh dhuwit gedhe, dhuwit masjid kadang ke korupsi. Iku nunjukno bahwa teorinya ilmu tasawuf benar, bahwa ngadepi setan itu gampang. Karena saat kamu bisa mengendalikan nafsu, itu ganjaran itu double-double. Ya mau kayak canom mau gara-gara mpun siap zina, mpun karek nglakoni zina, dialah itu termasuk wong sing langsung fi dzillihi yauma la dzilla napa illa dzillah. Mun terus kula terusaken sing masalah sosial ya. Rabbukumul ladzi yusjilakumul fulka fil bahri litabtahu min fadli innahu kana bikum rahimah. Terus aktivitas setan sing godho kita niku kita dilatih bertauhid setiap saat, bahkan saat teng hukum-hukum sosial ekonomi biasa. Misalnya ngeten nih, Rabbukum utai pangeran sira kabeh. Pangeran nggih pangeran zat sing wajibil wujud. Senajan to kita numpak perahu, numpak kijang, kita numpak pesawat, kita yakin sing marai aku iso numpak pesawat itu Allah. Sing marai iso ngatur perahu mbek laute nggih napa? Allah. Sing iso ngatur iki kabeh Allah. Jadi Quran juga ngajarkan bahwa dalam masalah sosial ekonomi kita ijek eling Rabbukum bahwa semua ini faktor Rabbukum. Kula gadah contoh nggih, misalnya sampean numpak kijang, numpak pesawat. Itu kan kita diajari berdoa subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Ya Allah jenengan maha suci sing iso ngatur pesawat, ngatur mobil. Hanya gara-gara modal muni subhanalladzi sakhkhara lana hadza, tauhid jaga. Tauhid kita terjaga. Coba kalau sampean enggak baca doa itu, secara mental enggak baca doa itu, tauhid Anda tidak terjaga. Sampean ora rasane dadi wong kota utawa wong nasionalis. Nembe krasa. Misalnya sampean wong teknis. Wah, wong Jepang hebat tenan, gawe mobil. Canggih ngene. Suwayang wong Islam buentu-bentu. Numpak kijang kok ambek ngenyek wong Islam. Kok kowe numpak pesawat. Hebat tenan ya penemu pesawat. Sayang wong Islam rai. Ya memang kita ngaku yang menemukan pesawat orang Amerika, misalnya yang bikin kijang itu orang Jepang. Oke, kita kalah, kita sebagai pribadi kalah. Tapi daripada kowe ngelem wong Amerika, ngelem Jepang, apa susahnya ngelem pengira. Iku sing gawe wong Jepang malah paham ya? Sing gawe wong Amerika. Mboten sampean kula latih bahwa untuk melawan setan, setan itu pinter cara godho sampean. Dengan sampean eling nak pesawat sing gawe Amerika, mobil sing gawe wong Jepang. Tingkat kontrak kamu dengan makhluk kan tinggi. Artinya interaksi hatine sampean kan ambek makhluk. Betapa hebatnya wong Jepang, betapa hebatnya wong Amerika. Akhirnya kue sering ngelem Amerika, ngelem Jepang.
Sementara atim ketutup ora iso ngelem Allah Subhanahu wa taala. Paham ngene Mas? Tapi dengan kita muni Rabbukumul ladzi si pangeran sing ngatur segara. Pangeran sing iso ngatur pesawat iso terbang. Karena teknologi itu hanya 0,% dari unsur naiknya pesawat itu. Kalau buat 0 sekian persen piye? Wong teknologi ku mau koyok dakon. Koyok napa? Dakon. Pangeran tetap penyuplai terbesar. Misalnya pangeran ketemu ambek penemu sing gawe pesawat. Aku canggih, periksa gawe pesawat. Sing mbok gawe ku apa? Ya wesi tak rangkai, ayo wesine sapa? Misalnya pangeran takon. Wesiku. Ya tapi aku sing iso ngrangkai, ora aku takok wesine sapa sih wong ngrangkene sih. Ya wes cara pangeran, ya wesiku. Lah tapi sing ngrangkai aku nganggo tangane sapa? Tanganku lho sing gawe tanganmu aku. Terus mbok terbangno ning ndi? Ning udara. Ya udaraku jare pangeran. Artinya kalaupun manusia hebat itu hanya 0, sekian sumbangannya dia pada pesawat iso terbang hanya 0, iku kowe botenan kok ora. Nah anak pangeran final utek tem lho sing gawe ya aku pisan. Artinya nggih, doa subhanallah di sakhkhara lana itu tidak main-main. Doa ini mengawal tauhid kita. Paham nggih? Mengawal tauhid kita. Begitu juga perasaan Rabbukumul ladzi yusilakumul fulka itu yang awal tauhid kita. Ora kok rutinitas waca-waca niku. Nah, kula malah jarang maca, tapi hati saya membaca. Itu juga bisa melawan setan. Ini balik ayat ini ditulis sause bakas setan. Termasuk untuk melawan setan saat hati kita bertaut total secara tauhid. Ada kowe bertaut mbek makhluk, setan duwe ruang. Setan gadah napa? Akhirnya mau numpak kijang. Gaweane wong Jepang pinter-pinter, wong Indonesia bento-bento. Pamane wong Islam ora tau ana sing ditemukan. Wah, akhirnya dosa tok, dosa grem. Dekne tetep ra dadi wong Jepang, dhe dosa gremang. Meniki alamnya dadi niki apa nggih pesen kula pokoke nganggep setan itu biasa mawon. Nggih biasa. Artinya biasa mboten usah berlebihan kaya cerita-cerita tentang syariat godane setan ngene mboten usah. Kita pakai tauhid saja. Nggih pakai napa? Tauhid. Misalnya kita bojo judes, ora usah nyesal ya Allah Gusti kok di bojo judes ku dosane apa ya ora usah. Nggih biasa mawon. Nek iso guyu tok ya kelainan. Wong kok ora iso judes. Tapi nek judes terus ora iso guyu kelainan. Mosok sarap jenis napa? Judes tok. Nggih pancen ngoten. Syahidahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Jadi semua kejadian ini kita tinggal bersaksi saja kalau Allah itu ala kulli syai'in qadir. Gampang, pokoknya delok ngadepi setan itu gampang, mau ngadep kula gampang. Asal kita perasaan abdiyah, perasaan ngerasa ubudiyah, ngerasa kawulane sinten Gusti Allah. Ada sampeyan transaksine mbek makhluk, setan masuk. Misalnya ngoten ndek bojo judes atau di tangga jahat. Salahku apa kok dek nabi aku gedeng. Padahal dhisik tau tak rumat ngene-ngene. Kowe kontra ambek makhluk. Coba kalau kamu kontra ambek Allah. Allah gawe tanggaku saiki ra seneng aku. Allah gawe bojoku saiki ra seneng aku. Mesti ana hikmah. Mesti pikiran pertama iku nek muni Allah mesti ana hikmah. Akhirnya transaksi mbek Allah, ya Allah. Kok bojoku kula judes kaya ngene apa? Nak saene jenengan tambani nggih tambani, nak saene ilang nggih kersane napa? Hilang. Tapi kan setan tidak punya ruang. Yang penting setan kemudian tidak punya apa? Ruang. Mergo kowe ibadi kontra ambek sinten? Allah. Lah setan paling susah ngadepi wong sing setiap ana kejadian kontra ambek Allah. Sebab iku ajaran Islam alladzina idza asobatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah itu tidak harus kematian. Setiap ada masalah, dia bilang inna lillahi kabeh wa Allah. Iku setan paling nyoro. Tahu Kanjeng Nabi uplike kapundhut, uplik mati uplik. Kan Kanjeng Nabi muni inna lillahi wa inna ilaihi. Terus Aisyah protes, innaha narun ya Rasul. Iku trimo uplik, innaha misbahun. Terus kullama asa al mukmin bahwa musi biasa. Kula tak latih tenan tauhid. Ya makanya teng mriki bar citra setan diwarai. Secara hukum ekonomi kita butuh laut, tapi tetap keyakinan kita Rabbukum alladzi yusjilakumul. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila.
yauma nad'u kulla unasim bi imamihim faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wala yuzlamuna fatila wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Walaqad karramna lan teman-teman mulyakno sapa ingsun Allah atau memberi kehormatan, memberi anugerah kehormatan. Faddalna tegese ngutamano ingsun Allah Bani Adam ing anak turune Nabi Adam. Tak kei kehormatan bil ilmi kelawan pengetahuan, kelawan ilmu, tapi pengetahuan. Wanut kilan isane omongan dialek, wa tidalil khalqi lan keseimbangane bentuk. Wa tidalil khalqi lan keseimbangane kejadian atau bentuke. Wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono-mengkono ilmu lan nutku. Wa minhu lan iku setengah saking takrim bentuk kehormatane Bani Adam. Toharatuhum utawi sucine Bani Adam, suci ba'dal mauti sause mati, mboten dianggep bathang maksudnya. Wa hamalnahum fil barri, wa hamalna lan muat sapa ingsun, maksudnya ngekeki tumpangan sapa ingsun hum ing Bani Adam fil barri ing dalam daratan. Tak tumpakno alat dawa bi ing atase pira-pira dabah, pira-pira kewan. Wal bakhri lan numpang ning segara alas sufuni ing atase pira-pira kapal te prau. Wa razaqna lan maringi rezeki ingsun hum ing Bani Adam minat thayyibati saking pira-pira barang sing apik, sing positif, sing thayyib. Wa faddalna lan mutamakno ingsun hum ing Bani Adam ala kasirin ngalahno ning gone kelompok akeh. Mimman bayane saking apa wae kholakna kang nyiptakno sapa ingsun. Kalbaha imi ka pira-pira rumangkang, pira-pira kewan wal wuhusi lan pira-pira kewan sing galak sing liar. Engson ngutamakno Bani Adam tafdilan kelawan utama tenan. Faman mongko teman tengene lafat man khalaqna mimman khalaqna iku bi makna mimma. Au ala babiha utawa ing atase babe man. Watas malu lan mengku apa man al malaikata ing malaikat. Wal muradu te perkara kang den kersane iku tafdilul jinsi, ku ngutamakno jenise manusa. Ngalahno jenise malaikat, mboten berbanding individu mboten. Walal zamulan ora dadi konsekuensi, ora dadi keharus rotihi. Apa mulyane sebagian individune manusa. Idhum katu afdalul wa utama minal basari dibanding manusa, ghairil anbiya kang ora nabi. Uzkur ilinga sira Muhammad yaumanatu ing dalem dinane ngundang sapa ingsun kula unasin ing saben-saben manusa. Tak undang di imamihim kelawan imame pemimpine kula unasin. Nabiyihim tegese nabine kula unasin. Fayuqalu mongko den ucapno apa ngene ya ummata fulanin he ummate fulan. Au bi kita bi a'malihim utawa tak celuk kelawan catetan ngamal-ngamale annas. Fayuqalu mongko den ucapno apa ngene ya sahibal khairi he wong sing duweni kaapian sahibas syarri he wong sing duweni kaelekan. Wa huwa utawi ikilah yaum iku yaumul kiamat dina kiamat. Faman mongko te sapane wong uti aku den paringi sapa man minhum saking nas kita bahu ing catatane man. Biyaminihi kelawan tangan tengene man. Wa hum teman ku asuada pira-pira sing bejo. Ulul basairi tur kang duweni pira-pira mata hati, duwe basirah fid dunya ing dalam dunya. Faulai kamangka te mengkono-mengkono man iku yaqrauna iku maca sapa man kitabahum ing kitabe man. Wala yuzlamuna ora den nganiaya sapa man yung sunat tegese ora den nganiaya sapa man min a'malihim sanging pira-pira ngamale man. Fatilan kelawan sithik banget. Qadra qasratin nawat. Sak kadar kulit arine biji kurma iki kuno nak manani kulit ari te kulit nggih kulit ari. Waman disapane wong kana ana sapa man fi hadi ing dalam ikilah donya fi dunya tekse ing dalam donya iku ama iku picek. Picek utawa ora roh anil haqi sanging barang hak. Wong sing zaman ning donya picek fa wa mengko teman fil akhirat ing dalam akhirat iku ama iku luwih picek. Antori kotin najati sanging dalan keselamatan wa qiraatil Qur'ani lan maca Qur'an.
Wa adallu lan luwih sesat apane sabilan apane dalane utawa arai. Adu tegese luwih adu apane tarikon apane dalane